Tauhid halaman 20 nomor 3. Tauhid halaman 20 nomor 3. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3. Kae lafat alhamdu. Nodono sembayang asar petang rakaat sing duwe Nabi Yunus. Sebabe Nabi Yunus duwe sembayang asar petang rakaat. Sebab Nabi Yunus duwe panca baya petang perkara. Nomor 1, Nabi Yunus diburu kaume kang nyebabake susah atine Nabi Yunus. Nomor 2, Nabi Yunus atine susah sebab kepetengan ana ing jerone segara. Nomor 3, Nabi Yunus atine susah sebab diuntal liwat nun. Nomor 4, Nabi Yunus atine susah sebab mripate dibulet liwat nun. Keterangan huruf K menduduki urutan ketiga bila diurut dari kanan. Boleh tulisan Arab. Ini ikilah tulisan ini. Alhamdu. KE nomor 3. KE lafat alhamdu nodono sembayang asar petang rakaat. Nggih. Kok iso petang rakaat sik? Kanton iki. Sing duwe Nabi Yunus. Nabi Yunus lho kok jero banyu lho gak mati. Walai sing garai mati duduk banyu anjene. Nabi Yunus loro kok jero banyu. Mari ngono konangan iwak sapa iku? Parane diuntal. Gede pun diwake ambek Nabi Yunus. Ya gede wae Nabi Yunus diuntal kok. Ya buktine sampean muntal pil ambek sampean gede dipilih ambek sampean. Ya gede sing untal. Nabi Yunus diuntal iwak nun. Iwak nun apa iwak kap? Apa iwak bak? Bakasen nun kok dienggono nang bak. Sing enggak ada penemu otot. Selamanya iwak nun gene nyeluk nggih. Wis iwak nun ngono ae. Wis gak usah dirubah-rubah. Kene iwak gede-gede lodan, iwak ijo, iwak apa? Paus. Sing cuwilik terasa. Apa jenenge? Teri. Wis ceblon. Maksudnya itu lho, cilik-cilik tok mari bakas iwak nun langsung teri. Ono lah ngono iso watoe kaya ngono. Nggih, dadi iki iwak nun sing dibakas sampai kiamat iwak nun diono. Pancen iwak sejarah diabadikan. Besok mlebu swarga antara lain kucing, gunung Uhud, Hajar Aswad, iwak nun. Mari ngono pohon sing dipilih Allah mlebu swarga kabeh. Kaya pohon-pohon sampean gedang ngono gak, gedange paedi kok mlebu. Bang arep mlebu swarga kemurahan. Ono, jane gedange cokul, mari ngono wae akeh. Mari ngono nek kecut ae dikene wong. Elek dipangan dhewe. Akhire ya iku mau gak wis gedange Pak Edi gak iku. Gak umum. Ana ya. Ternyata Nabi Yunus mlebu gone banyu. Ternyata diuntal iwak. Hari diuntal iwak dikeplekno gone pesisir lon.
Akhire pas waktune asar. Tapi urutane niki Nabi Yunus diburu kaume, diburu niku apa sih? Ya diuber-uber kaume. Lah kok diuber-uber? Polahe Nabi Yunus mengajarkan tauhid. Nabi Yunus mengajarkan tauhid, kaume gak gelem. Bane ngono biyen niku ngono. Ya saiki yo tak wantem yo ngono. Tauhid. Kale ganggu tauhid nggih. Biyen ae jaman para nabi. Polane wonge gak kaya saiki, kemajuane dan lain-lain. Jadi gak wani. Berarti kula lebih bahaya. Ya nggih. Babah bahaya dede. Yang penting hatine beriman pada Allah. Nyebabake susah hatine diuber-uber iku tambah susah. Diuber-uber sama seluruh bel. Wakil diparani wak gede malah langsung diuntal kepluk. Pun. Lah iku jenenge menungso dikubur tapi kuburane mlaku. Ya iku mang. Nabi Yunus mlebu ke kuburan. Ya wetenge iwake mang kuburan. Tapi kuburane iso mlaku sampai nyancak gawe badean. Kok sampean tapi aja totoan duwe. Gak usah. Apa tak padai apa? Apa ana wong mlebu nang kubur tapi kuburane mlaku. Badean paling ya Pak Sriono ambek Pak Edi badean. Gak apa-apa badean ngono ya kadang-kadang ya. Iku badean berilmu iku. Nomor loro Nabi Yunus atine susah sebab kepetengan ana ing jerone segara. Kalau gak peteng ya apa? Wong go jerone iwak, go jero banyu pisan. Go jero banyu tok lho gak ada jero iwak. Iku ora gak peteng. Ada go jero iwak pisan. Apa sakniki kita sih enten iki, Pak? Tasik. Boten Tasik Malaya. Ngono. Ya gak ngono ya. Ya tasik enten nggih. Enten wong sampai kiamat meneh ono ya. Lho. Iki 2 rakaat. Nomor loro berarti rakaat kedua. Nomor 1 berarti rakaat pertama pada sholat asar. Nomor 3 Nabi Yunus atine susah sebab diuntal liwak nun. Oh, diuntal. Iku susahe. Diuntal apa dikermus? Oh, diuntal. Nek dikermus ledek. Oh, diuntal dietokno ambek iwak iku mang dikeplekno ne pesisir kono pas asar. Iku cerita teko ngaji tauhid. Nomor 4 terakhir susahe Nabi Yunus sing nomor 4 sebab meripate dibulet iwak nun. Mek gerak-gerak ngene tok krembu. Gak iso melek. Iku nyebabno susah. Polahe iwak nun iku ususe iku prikete meh padha-padha ambek kastol. Kastol iku lak buatan. Sing teko iwak boten pancene asli teko kono. Ibaratnya teloto lah. Di kastol sing apik ya teko iwak nun. Nah, kastol sing sederhana ya sampeyan nang toko-toko nopo. Mamplangi. Ngadu ngene tempat-tempat fotokopi. Yang ngono iku, tapi kastol sing asli produk teko ususe utawa wetenge iwak nun. Nah saiki wong-wong ya padha niru napane. Ditiru tuku kastol, diboto napane
dibutuhno lekate. Lah mripate ngene ngethok rembuk-rembuk tapi gak iso melek. Oh. Ini terus gak iso melek. Ya iku susah. Akhirnya Nabi Yunus susah sekawan. Nomor 1 diuber-uber kaume. Nomor 2 napa? Peteng go jero segara. Nomor 3 diuntali wanun. Nomor 4 mripate gak iso melek mergo di apa dibulet iwak non. Ususe lho leket. Ususe leket. Cukup para jamaah kangge materi kedua tentang tauhid. Yen iku ceritane Nabi Ibrahim ambek ceritane Nabi Yunus. Lodong oleh loro. Jane gak loro situ. Sing diukur mang 50%, yang nomor 3 ya 50%. Insyaallah ke depan minggu kedua kita pelajari malih. Muga-muga mawon panjenengan oleh ilmu sing bermanfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arju katsiran rizqan halalan thayyiban wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.